Para pamirsa ingkang kinasih ing Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula Yusa Agung Wicaksana Seca saking GKJ Klampok Banjarnegara, Klasis Banyumas Utara. Wonten ing wekdal menika dinten Kemis 21 Januari 2026 badhe ngaturaken waosan sabda winedhar kanthi irah-irahan senadyan sedih tetep nyuwun. Ayat nats ing wekdal menika kapethik saking setunggal Samuel bab setunggal ayat ingkang kaping 11. Lan kalawan ati kang sedih Hana nyuwun marang Sang Yewah kambi nangis seglak-segluk. George Muller wonten ing tanggal 17 September 1800 gangsal. George Muller satunggaling pendeta saking Inggris ingkang kawentar awit imanipun ingkang ageng ing salebeting ndedonga. Muller ngadegaken panti asuhan ingkang nampung ewonan anak yatim tanpa nate nyuwun sumbangan cara langsung dhateng sinten kemawon. Ing sawijining dinten nalika kabetahaning tedan lan dana sampun mepet, Muller lajeng jengkeng ndedonga lan nyuwun dumateng Gusti. Mboten dangu tukang roti totok-totok maringi roti. Kasusul wonten tukang susu ingkang ugi dhateng lan maringaken susu amargi kretanipun risak celak panti asuhan menika. Kawontenan menika saben-saben dipunadepi dening Muller. Ananging saben-saben ugi piyambakipun ndedonga lan ngumandel dumateng Gusti Yesus. Para sederek, saben tiyang nate ngalami mangsa ingkang rekaos dipun adepi lan dipun lampahi. Manah rempu lan perih, gesang kraos aurat. Ananging senadyan aurat, paseksinipun Hana ing setunggal Samuel bab setunggal ayat 11 ngengetaken dhateng kita sedaya bilih kita kedah ngandhelaken Gusti Allah sumendhe pasrah kambi nyuwun dhateng Gusti kanthi adreng temah kanthi kapitadosan ingkang ageng Gusti kersa nyembadani. Hana rekaos lan sakit manahipun awit sampun sawetawis wekdal bebrayatan dereng dipun paringi momotan. Menapa malih semahipun Elkana gadah semah sanes ingkang nami Penina. Penina asring nyakiti manahipun, ngece dirinipun menawi pawestri ingkang gabuk. Manahipun sedih lan prihantos sanget. Senadyan mekaten Hana boten semplah. Kanthi raos sedih menika Hana kesah dhateng Silo. Dedonga lan nyuwun dumateng Sang Yewah ing dalemipun Gusti. Ing riku sedaya ingkang kraosaken kaesokaken dhateng Gusti. Piyambakipun boten nutupi raos sakiting manah lan boten etok-etok kiat. Kanthi jujur matur dumateng Gusti. Tulodo ingkang mangaten ingkang kedah kita wujudaken ing gesang nalika ngadepi praharaning gesang. Senadyan sedih tetep pitados lan nyuwun Gusti
mesti Gusti badhe mitulungi lan nyembatani. Mekaten renungan Sabda winedar ingkang ing wekdal menika Gusti tansah berkahi kita sedaya. Amin.